Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Media sosial tengah dihebohkan dengan seorang perempuan berhijab menikah di gereja di Semarang, Jawa Tengah. Pemberkatan pernikahan mereka dilangsungkan di Gereja Katolik Santo Ignatius Krapyak, yang berada di Jalan Subali Raya, Kecamatan Semarang Barat, Kota Semarang, belum lama ini. Bagaimana tak jadi buah bibir? Pernikahan itu memperlihatkan perempuan berjilbab menikah di gereja tersebut. Lewat foto yang beredar di media sosial, tampak mempelai wanita mengenakan gaun putih yang panjang. Dia memakai hijab yang putih lengkap dengan riasan wajah yang membuatnya cantik. Di sampingnya berdiri mempelai pria yang mengenakan setelan jas hitam dengan kemeja putih di dalamnya. Mereka berfoto di dalam sebuah gereja. Kemudian foto pengantin bersama beberapa orang, diduga adalah orang tua masing-masing mempelai. Semua foto-foto tersebut diambil di depan altar gereja. Dalam foto-foto itu, semua menunjukkan senyum kebahagiaan. Musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Musanatu lan wong sing terhormat takharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kali. Nah iki fikih malih sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Aja wale lho, wong wedok. Jadi Masfur mengaji teng mriki lho terang. Dadi asli teke muhsanat. Muhsanat tak tembunge mu'an. Wong wedok. Wong wedok lho. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dihalin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike. Mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen ya. Tapi ora swali. Malane sing ning kene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mukminat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetap batasnya wong wedok. Jadi wong Islam itu oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal muhsanatu minal mukminat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi ruhen itu ragu Kristen boleh, asal gelem lho Kristen itu. Oleh kan, tapi masalahnya gelem ta ora ya, oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus kados wau manyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihad. Imam Syafi'i ketak. Darani maksude ahli kitab sing khalisa. Ngono kaya ruken tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa opo? Iki pun aman. Khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sih? Lima ini cek ya Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Lan kate Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Nggih kata anak tokoh-tokoh sini. Ada Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten lagi juga. Lah anak cara kula ngoten niku lak ndadekno niku Gusti yang Islam ra Kristen. Aku ora kuwatir, rugen iso barang ora paisen. Tak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti nasa mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiihun ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Ini betul. Tapi kalau orang nggak beragama, kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering ditamakan masalah makanan, bahkan masalah berkah. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat.
Yen wae ana koli sono apa-apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta 1 miliar. Ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis itu dosa. Nggih mboten. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II tetep percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percayanya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam biasa. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Wah ini berarti bener yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, ini sampean dhewe sing nggawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham ya? Kamera sajero-jero malah kesalahan natijam malah karo-karuan. Kemarin ngaji ngeten riskan. Sampeyan puede dibule gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang ikuna ida ate itu guna usuro. Tapi nak kawin ya kelar muda. Kok santri kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno ida ate itu muhuna ujuro. Nak kowe kuat biaya. Ujuro. Ini nak kaya Islam tegese boro-boro mahar. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawwamuna alan. Ya wis akeh ngawin Cina lah Kristen tapi ida ate itu muhuna uju. Mungkin nak kuat biaya. Itu akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten iki. Nak hukum wong lanang biaya. Mulane kula pertama, kula termasuk piyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja mung trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu, kayak kula Mustafa Ruhin nak sampe. Di satu sisi ini kula ngomong tenang. Ini masjid dengan ini ngaji kemerdekaan. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rojul nafaqatu ahli wa mamunihi wa mantal zamuhu nafaqo wong lanang wajib ngrumat bojo iku panggonane tempate nggih betul ngaji Quran nggih arijalu qawamuna alam tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganut kita mantu wong sugih terus duduk manis nggih betul padha menyangkut jihad nggih ngoten kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam itu walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apal lo, cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu diamaliku mbak. Kowe nak jihad, mesti nglibatno dhuwit. Maksudnya kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan pusiku. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk teko dhewe. Lha aku ora wae. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang, kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nek duit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering alami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urus. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi juga sampai pepes disalami template terus boga ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim, alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Diketawakan. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diambaliku. Syariat Quran mbok wolak-walik buat ajimu salat, buat atus zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atulan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso kabeh sampean pepeh nampa zakat terus wa atulan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa atimu salat wa atu zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ki nampa ku takdir, tapi disampai udah disare. Lho benten lho. Sampai harus meyakini utek sekiranya sampai udah disare. Nah selama ini kan enggak. Di satu sisi kue yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kue demitos versi dewe. Mun sampean tobat mumpung ngaji mbek kula. Keliru nih. Jelas sih. Lho kula nu menani, kula ngomong jujur. Takokne balik kan, Bapak. Kula niku nate ketua Ma'arif teng Sarang. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong pro. Gus wong alim kok kerja. Oh mana? Pas niku ben mantu sugih barang alamat ilmu manfaat apa.
Paham niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet manung sugih bareng mulai kiai gedhe mbek kiai kere. Mau ngomong tambah yakin Gus Bak meneh manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamate ilmu ora manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran ar-rijalu qawamun 'ala nisa. Aku pasen nisa qawamun 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat kondi kan. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu yang hafal Quran. Ora tuh bener. Jadi kula angsal. Kulo teng Jeddah 8 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Kulo nu tak nate menikmati usaha. Saya itu diketuku Batang Bantah kok Mas Bro. Saya paling betul Mas Bro, mergo padha Wali Abdul. Oh, maksudnya wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil ge. Uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Roman. Iku wis dus, dadi aku kumpul wong, kudu manfaat tenan. Ora manfaat ge napa? Mergo kumpul wong mesti nate krugekno tiyang. Kulo mau disalahno misale ngugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau krugekno kowe. Ora tau krugekno. Aku tetep mau disalahno, ora kok mokong boten, salah dhewe. Nak mau bubar saiki kan gak masalah to, Gus. Musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Musanatu lan wong sing terhormat kharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kali. Lan iki fikih malik sensitif. Secara asli nase Quran, wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Ojo wale iki, wong wedok. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki kula terang. Dadi asli teke muksonat. Muksonat tak tembunge mu'an wong wedok. Wong wedok lho. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh disalin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike. Mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami wis. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen ya. Tapi ora swali. Mulane sing ning kene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep batase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal muhsanatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijahno nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi ruhen itu rabi meresen oleh asal gelem lho meresen lho. Oleh kan tapi masalahnya gelem ta ora ya oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihad. Imam Syafi'i ketak. Darani maksude ahli kitab sing khalisa. Ngono kaya rukin tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa opo? Iki pun aman. Khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sih? Limane jejeg ya Islam kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Lan kate Yasir Arafat pas nikah iki bojone terus apa? Ini kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinane iki ngoten lagi juga. Anak cara kula ngoten niku lak ndadekno niku Gus. Tiyang Islam ra Kristen, aku ora kuwatir. Rugen Mustofa nang arep Isben, tak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak berpihak. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti nasa mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiihun ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi,
tentara belum bisa mengendalikan. Orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah perkara. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ini wono koli sono apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detailnya Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta 1 miliar. Ambek ning TKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis itu dosa. Nggih betul. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II tapi percaya timbang titip ning TKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, ini sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham gitu. Kamera hasil-hasil malah kesalahan natijam malah satu karuan. Kemarin ngaji ngeten niku riskan. Sampeyan puede itu boleh gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah ada. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang ikuna ida ate itu ndak usah. Tapi nak kawin ya kelar muda. Kok santri kawin numpan. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno ida ate itu muhuna ujurahun. Nak kowe kuat biaya. Ora hendak. Ini nak kare iston kedisi biro-biro mahare. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna alan. Ya wis akeh ngawin Cina lah Kristen tapi tidak ate temuna usu. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten iki. Nak hukum wong lanang berbiaya. Mulane kula pertama, kula termasuk biyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja mugo trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu, kayak pulau Mustafa Rukin nak sampai. Di satu sisi ini pulau ngomong tenang, ini masukin dengan ngaji kemerdekaan. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rojul nafakotu ahli wa mamunihi wa mantal zamuhu nafako. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Iku panggonane tempate. Nggih betul. Ngaji Quran ya arijalu qawamuna alam. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggep sipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten? Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam itu walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apal cek kowe ngaji tafsir, tetep wae itu diamal iku mbak. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Pasti kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan cukup. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk teko dhewe. Lha aku ora wale. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nek duit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering alami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja, karena dengan kerja saya punya uang bisa urus. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi sudah sampai pepes disalami template, terus gawe ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim, alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Itu salah. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diambaliku. Syariat Quran mbok wolak-walik buat ajimu salat, buat atu zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atulan ngekeki sira kabeh zakat zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus wa atulan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa ajimu salat, wa atu zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ke nombor takdir, tapi disampai udah disare. Lho benten lho nggih. Sampai harus meyakini utek takdir disampai udah disare. Lah selama ini kan enggak, di satu sisi kowe yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kowe mitos versi dhewe.
Mun sampean tobat mumpung ngaji mbek kula. Keliru nih. Jelas iki. Lho kula nu menani, kula ngomong jujur. Takokne balik man, Bang. Kula niku nate ketua Ma'arif Tensar. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong pro. Gus wong alim kok kerja. Oh mana? Pas niku ben mantung sugih barang alamat manfaat apa. Pam niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet manung sugih barang mulai kiai gedhe sampai kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus Bak meneh manfaat apa bet mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamate ilmu ra manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran arijalu kawamun ala nisa. Nah, aku pasen no. Nisa kawamun ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat kondi kan. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu yang hafal Quran. Ora tuh bener-bener. Itu kula angsal. Kulo teng Jogja 8 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya pulang. Kulo nu tak nate menikmati ibadah. Saya itu diketuku Batang Bantau kok Mas Bro. Saya paling betul Mas Bro, mergo padha Wali Abdul. Oh, maksudnya wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil ge. Uzlah ge support nang kumpul wong ge seneng. Mergo uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Romanto. Iku wis dus, dadi nek kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang. Kulo mau disalahno misalnya ngrugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngrugekno kowe. Ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, Gus. Musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Musanatu lan wong sing terhormat kharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kabeh. Lan iki fikih malik sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Aja wale lho, wong wedok. Jadi Mas Pur mengaji teng mriku lho terang. Dadi asli teke muksonat. Muksonat tak tembunge mu'an wong wedok. Wong wedok lho. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dihalin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen ya. Tapi ora swali. Malane sing ning kene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep batase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal muhsanatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi ruhen itu rabi Kristen boleh asal gelem lho Kristen itu.